Cuman Gusti Allah niku pirsa nganggo wasilah wong tuane. Bocah nang pondok, wong tuane oleh barokah, usahane diparingi gangsar. Allahumma. Panenane diparingi sae. Allahumma. Golek utangan diparingi gampang. Allahumma. Terakhir lak niku to, Pak. Pentoke lak ting mriku niku to. Pentoke iki nang kono kuwi. Nek dilalai usahane kok gek ra mlaku, panenane ora apik, terakhir yang golek utangan. Ya habibi adit ruh ba'in. Allah Subhanahu wa taala wonten ing hadis qudsi panci pun dawuhaken, ana bidzanni abdibi. Ingsun ki mung garek tergantung penyono-penyono kawula ningsun. Kapan jenengan niku gadah penyono sing sae kalian Allah? Kapan jenengan niku gadah tekad sing sae? Allah mesti bakal nuruti apa sing dadi tekad kula jenengan. Wis tak tekadi mbuh udan mbuh ketiga selagi awak waras ngahat kliwon kudu tekan Garjo. Pak War ngendika ngoten niku? Kok akhirin dilalai ben ngahat kliwon nganti tekan arep sedo iso istiqomah. Padahal niku griyane nganjuk mriku, Pak. Ning nek ora ditekadi, ora diniati, mau main minglor Garjo ya ora mangkat ya, Pak. Wong panjenengan ora ana tekate, Pak. Ora ana setrume. Kula kepanggih tiyang sepuh nggih wong Magelang mawon. Kula riyen nderek suwargi Mbah lho, Gus. Tahun pinten, Pak? Wah, nggih. Mboten dangu kula ming kawan tahun nderek Garjo. Kok ketok ae rung tau petuk jenengan to kula nggih aku. Ngahat kliwon nate rawuh dereng. Kataman kok irung ketok rung tau jedul to jenengan ke aku. Wah nggih niku jan kan griya niku jan onten mawon kok nggih repote ke. Padahal ya ming wong Magelang kuwi nggih. Ning krana ora ana TKT, Pak. Ya Gusti Allah ora maringi dalan. Nggih napa mboten? Nek TKT kuat kaya ngopo, Allah mesti arep maringi gampil. Semanten ugi putra-putri kula njenengan teng pondok pesantren niki nggih butuh ditekadi. Butuh ditekadi. Bismillah anakku tak pondokke. Mbuh piye carane pokoke kudu rampung ihya. Mbuh piye carane pokoke bocah kudu tutuk nganti tekan khidmah. Allahumma. Wong aku ki arep merjuangke dalane Gusti Allah. Anakku tak pondokke iki niate ngurip-urip agamane Allah. Allah mesti bakal paring pitulungan. Niat kula jenengan mondok ke lari-lari ting pesantren, niat ngurip-urip agamane Gusti Allah. Yansurkumullah. Yakin Gusti Allah bakal nulungi penguripan kula sampean. Asal kula njenengan TKT kuat, mantep punlah Allah bakal ngijabahi. Allah bakal nuruti apa sing dadi tekad kesaenan kula panjenengan. Allahumma. Tapi nek urung-urung jenengan kok wis pesimis, wah jan. Ndak yo rampung yo anake aku yo. Gek setahun nang Garjo kok rasane wis abote kaya ngene iki ya Allah.
bocah ben ditilai sabar, terakrasan. Nang omah kok ya ekonomi angel. Wah, wis nek mulai sambat-sambat ngene iki ngalamat iki. Jenengan niku kudune iso ngencengi TKT bocah. Kapan jenengan rawuh ngahat kliwon ketemu putrane? Ya apa meneh bocah sing anyar ketemu mesti sambat, nggih mboten? Piye carane jenengan selaku tiyang sepuh niku ngencengi bocah ben tambah mantep? Wis le, pancen kowe iki nang pondok digawe rekoso, aja kakian sambat. Nang pondok kowe iki digawe prihatin, digawe rekoso. Rekosomu ora suwe. Wis. Mbuh kuwi mangane ora cocok. Mbuh kuwi dilalae nang kamar suksukan. Mbuh kuwi kabeh antri sambat-sambat kaya ngoten niku dadekno kuwi bagian daripada proses, bagian daripada riyadhah. Ora suwe kowe iki leprehaten, engko nek wis rampung saka pondok, bali kowe arep dadi wong sing mulya, mulya donya akhirate. Allahumma. Justru niku sing kita ajeng-ajeng jenengan rawuh ngahat kliwon ngeten iki iso nambahi kenceng semangate putra-putra do ngaji. Aja putrane sambat malah ibune nangis. Wah. Srepet iki nek bocah sambat mbokne nangis, ngono ki bapakne mesti keronto-ronto iki. Wis bali. Niki lho. Ana ma'adzanni abdi bi. Niki lho kudu dicekeli banget. Ana ma'adzanni abdi bi. Allah ki mung garek tergantung penyono tekad kula jenengan. Allahu yarham Mbah Ihsan riyin nggih ngoten Pak. Kula yakin suwargi Mbah Ihsan Mbah Kakung niku mboten mbayangke nek Garjo kok arep dadi rejeh kaya ngeten iki. Walah. Mboten ana bayangan sithik mawon. Krana keluarga saking simbah niku panci mboten nyuwun sewu dudu keluarga kiai orang duwe santri. Cara guru ngaji ya guru ngaji dusun lah. Mbah kula Kakung niku pengulu pegawe. Jadi orang di bayangan kok terus arep gawe pondok bareng niku mboten gadah. Mung wae krana kedorong mahabbah demen kalih para alim ulama. Niku sing dadekke Mbah kula mantep. Demen kalih para ulama. Akhire terus nyuwun dawuh kalih Rama Agung Mbah Sirot Payaman. Kiai, kula kok kepengin gadah lare sing ngalim ngalamah saged napa mboten. Lah sira kok takon ngono ki karepe piye? Lah nggih kula pun ngrumangsani nek kula niki tiyang bodho, kula niku mung pegawe KUA, kok kepengin duwe anak sing ngalim niku saged napa mboten. Mbah Kiai Rama Agung dawuh bisa. Bisa asal kudu mbok tekadi. Carane dos pundi? Ya anakmu dipondhokke. Ora ana wong bisa ngaji tanpa sinau. Ora ana wong alim tanpa taklim. Ya kudu sinau, pondhokke anakmu. Bar dipondhokke anakmu mbok tirakati. Suwunke sing tenanan nang ngersane Allah, ditangisi anakmu, sambatke karo sing gawe. Niku lho.
Dadi jenengan mboten usah cilik ati, Bu. Anakku mondok nang Garjo nganti 15 tahun iki bali arep nopo nang omah yo ora ndek pondok. Anakku tak kon ngaji tenanan iki terus arep kon nopo nang omah yo ora ana santri. Jenengan aja nyepelekke karo kersane Allah. Nggih mboten? Jenengan pancen ora duwe santri. Tapi nek jenengan ki seneng karo santri, jenengan mahabbah karih tiang alim, sok iso tukul nang putrane sampean. Putrane sampean sok sing dadi wong alim. Putune sampean sok sing duwe pesantren. Allahumma amin. Dadi kedah ditekah di ngoten niku. Biyen Mbah Kakung mboten bayangke, Pak. Akhire terus bapak dipondokke, Mbah Putri didhawuhi Mbah Sirot kondungani. Nggih kados sing asring kula aturke jenengan nika, Fatihah ping 41. Tiap dalu aja lali kanggo putrane. Niku lho. Niku kegawa sangka tekad. Mula jenengan kudu diantepi, ditekadi, putra jenengan diderekke teng pondok pesantren. Yakin, mantep, bakal dadi wong sing mulya, mulya dunya ngantos akhiratipun. Allahumma. Kondisi ekonomi sing kados ngeten niki, gek sarwa angel, aja dadi halangan. Justru jenengan mantep. Wau nika bocah ngaji iki nggawa berkah pun lah. Mantep aku niat ingsun ngurip-urip agamane Allah yang surgumullah. Gusti Allah bakal nulungi penguripan kula panjenengan. Allahumma amin. Jadi bocah nang pondok niku nggawa berkah. Barokah mili tekan dalem-dalem panjenengan sedaya. Jadi bocah mondok niku janjane, Pak, wis dicukupi dening Allah. Putra jenengan dekek pondok niku sing nyukupi Gusti Allah, dudu jenengan. Bocah ngaji niku sing ngragati Gusti Allah. Cuman Gusti Allah niku pirsa nganggo wasilah wong tuane. Bocah nang pondok wong tuane oleh barokah, usahane diparingi gangsar. Allahumma. Panenane diparingi sae. Allahumma. Golek utangan diparingi gampang. Allahumma. Terakhir lah niku to, Pak. Pentoke lak ting mriku niku to. Pentoke iki nang kono kuwi. Nek dilalai usahane kok gek ra mlaku, panenane ora apik, terakhir yang golek utangan.